ukur ekspas abang tek sapa bang tek Giarto karo tiba tek iki tenan sing kobong. Lah, Iki raine. Apa ora krasa mbok tumpaki buku-buku ngono. Piye saya jenenge? raine iki lho. Lek aku numpak motor kan blur. Ya, piye? Cak motormu kobong. Ah, motor sampean kobongan lho. Ya tak jawab yo. Bene. Ya belum wakil tempat budal nang pasar. Mari teko alun-alun yo. Gawa balik ini cilik. Ya. Lihat. Terus Datang teko mburi. man Ana wong ngomong, "Cak, motormu motor kobong. sampean lho kobongan." Ya tak jawab yo. Biasa arek jual. Biasa digodoni. Arek sini-sini. Cak kobongan cak. Kalau gitu. Tak nemu gampang. Sepianmu ning dia ora mbok delok. Lah ini ngono. Cak. Motor kobongan cak. Baru anakku ngomong, "Ayah, motor kobongan." Loh, lah iya arek iki. Sudah tak buka. Lah opo? Arek-arek mencolot kabeh bisa. Kowe kakek dijarake arek-arek. Pamanmu kobong, iya. Kobong tenan. Ora percaya. Lah, siji-siji. Raine lho sing ngomong. Lah kobong tenan ora percaya untuk rantek. Cak, motornya sampean kok telepon panas ya. Kobonge motor kobong ora ngretakne ta Pak Isan. Hei, Disalahi kae lho. Disalahi iki. Nyalahi iki, njaluki dhuwit iki. uga raine ae. Iki kejadian